Ini ngantuk paling iki. Rek, ana berita. Apa? Sepurane yo. Duit sing wingi iku sing tak gawe anduk iku ternyata duwike kancane bojoku kongkon buwono. Ya terpaksa saiki ayo urunan selawedang gawe ngijoli. Ya, apa sih? Ono duwe. Lah aku yo gak ero wong ono nang sak ya tak joko lah bojoku gak ngomong duit gak diamplopi dadak iku mari telepon goleki jare kate gawe buwu nang koncoe. Lagian yo sampean celutak duit gak dikenalno dhisik. Iya wis pokoke saiki urunan ora selawedang agis sak dibuwono ambek bojoku. Tanggal tua ya. Wingi rencanane gak bakso, gara-gara iki malah bakso. Ini iki piye? Bayar wis urunan selawedang kan. Udah ngono seno, nyisan ono duit. Aku gak duit tanggal tuwe. Siapa yo kare salembar iki lho. Aku pisan Mbak Nerutang ngono. Lek bojoku bayaran tak ijoli. Wis talah pokoke genep 100 kene. Ya, ngene iki tambah wayahe kare salembar. Ya wis ya rek ya, saiki tak amplopane soal dinteni bojoku ate dibuwono. Ya apa iki, Mbak? Tanggal tuwek malah dikongkon nalangi duwe bojo. Malah diutang ini kene Mbak. Mana-mana lah nemu duit ada di traktir. Oh, dua balik.